Yo. Yo, ana apa to mau apa? Ya ora apa-apa. Ada petu kok. Metu ndi? Dek. Kayak apa nggak? Kayak minggu kalau kenapa tak bedem rek ngeruweng. Mulane nek kowe iki telu-telu aku ki golek ya aku ora usah ateke golek sik iyem. Nek ana aku ya jak, nek ora ana aku kowe nang balik. Takokno ndi ngono tok nek kowe nang balik. Mergo cangkeme sik iyem ki wong elek. Lah yo ngono kowe kok jare apa aku jare pengen warane kowe jajak elek jajak nang warung jarene. Mergo aku ki wong wis bujat. Wong elekan aku ki. Mulane anggere towakan ki burel, anggere towakan burel. Lah ngono rek ngeruweng ora tadi ajak-ajak. Daya iki wong wis karo nang bujatan kurang pareng wae. Ngono. Memangnya cangkeme ora iso leren kuwi pokoke. Anggere ana kowe mungsuh. Anggere ana kowe. Ya aku tau ngapakno kowe, tau jajak kowe apa ya ngono to. Apa tau adol-adol tak mbak aku ta piye kowe? Wong wedok iki biasa ngono kuwi. Tapi nek aku sik sonata, aku ya emoh disepelekno wong wedok. Nah apa kowe adol-adol tau? Nah ya apa lem adol-adol boncakno mbakku ora to? Ya ora. Lah iya nek kenapa sih? Iya karepe kok angger tak paring curigane mbakku curiga elek kowe. Santekno bedheke tok kuwi kok. Nah iya tapi curigane mbakku curiga elek, aku ajak kowe ngajak elek gitu sik yem kuwi. Wong perasaane wong wedok iki kabeh rata-rata ngono mo, tapi mek cuma karek kowe, nek kowe iki nek nggomono nek golek ya aku ora usah sik berak-berok. Padha doan ra usah. Lah karepku ngene lho ora ketok wonge celak-celuk to. Goleki no kandang no goleki no kandang. Ora kok wis kaya wong gonem mrung-mrung kok wis cangkeme iki sak tanggane krungu kabeh. Pegan durung ana nek saru. Goleki no kandang. Nah ku ya apa-apa ya piniki sak openi sapi. Lah iya, maksudku kuwi ya mbok ditanggapi sing apik to sing alur-urung iki kok wis serengen jare pengajak-ajak blarah pengajak-ajak elek. Angger popo kok jare aku sing ngajak elek. Nah mergo wis trauma nek aku ki ngono wae apa-apa tak kandhani iki tenan ya apa ngono. Tapi kok tanggapan kok ora pantes dirungokno wong. Saru ya tak ndak tak gunem latan jeneng wong galem jeneng ya mergo aku jenenge iki perkara ngene kowe tok kae langsung mempeng serengen kae. Ya aja gawe lara ati wong sing marai sikape wis ngono lho. Nah iya. Nang niki kok ora ana ndi niki. Mbah nyelepo bedekan kok kirim jajan, kirim jajan. Kirim jajan. Nggo ndi kirime ra. Nah kan kok apa? Jare kok dhewe itu apa itu glangsing. Apa itu glangsing wis teko. Kok ora. Penggawean apa? Wong ngono yo. Saru. Nah, wong memange wis duwe karakter ngono, duwe sikap ngono, ya ora kena di kuwi ora kena di paido. Ya, mbak aku wae musuh-musuh to, Mo. Ya apa musuh-musuh apa karo apa? Mau angger aku metu bengi ngono kuwi ra oleh. Mergo jare wis tuwek jer wedokan we ngono. Wis tuwek jer wedokan we ngono. Ya, nah, aku ki wong wis duwe karakter ngono kawit cilik, kawit enom. Ayo penggan nampani tamu kok digebyah-uyah kowe. Mulane aja rek gelek-gelek berak-berok mbak aku. Ngebel carane. Halo, Nodi kowe ngono. Wong aku berak-berak lah tahu ya aku ya 2 tahun tekno kowe dodolan apa ya 2 tahun tek mbak aku. Ora, aku adol sapi lah ya tak nggo dhewe mong. Lah iya engko nek jare aku sing sapa. Ya sik bojomu lah kandhane nek jare aku sing ngajak-ajak elek, jane ora ono ngelek nek aku marai ajak-ajakane sik ngono kuwi ta ngono. Ya ngono kuwi karek aku, kowe kudu sadar karek aku. Ya wis ngono. Tak pulang ya. Ya ora oleh. Kok siap ya? Ya.